嘿吼！嘿哈！嘿！吼！乐乐
Man Suratri mantra man. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriaksa Sarameruta Pawana bana margana ing Paman Suratri mantra man nuwun kula wonten dawuh nggih katone kurang semangat kendhomel kowe iki man. Apa rong kambon putihan ngono wae iki. Wong bocan. Ya sare kencenge ora jamak lho iki Dik. Dikencengi ora gelem gene kowe iki man. Kula sayah pun pinten-pinten dinten bacutan. Dik siang kula pun kadung kulino dik siang. Dik siang niku dalange dalang kasepuhan kalem. Nyuwun pangapunten nggih, Nger. Nggih. Wonten karsa menapa paman? Dene anak anggir nimbali ingkang paman. Kaget sampean kula timbali nggih. Dandap sampean. Sampean rawuh kali jejogetan. Kula kon dhuwur kono ngantek emeh kelorot melayon niki wau. Ya. Ana lakon evakuasi dalang ya ki mau. Wonten dawuh menapa nggih? Wonten perkara sing ajeng kula kandhaken man. Perkawis menapa? Dinten menika Rama Prabu Basudewa nandhang grasepuh. Mongko wong loro yen kesuwen niku parane badhe teng pundi? Wong loro niku yen wis kesuwen niku parane badhe teng pundi? Mangke menawi Paman Basudewa sampun tumekaning pati. Sak sedaning Kanjeng Rama Prabu mangke mesti kula ingkang madhek nata wonten ing Madura. Mung gumun kula man. Gumun kula ing atase sampun grasanter. Ewon dene Rama Prabu Basudewa dereng kersa. Amisudha kula minangka Nalindra. Suwening-suwen telas sabaran kula. Praja Mandura menika badhe kula bedah. Praja Mandura badhe kula bumi angus. Yen Rama Prabu Basudewa mboten enggal seda amargi gerak. Badhe kula pateni piyambak bapak kula menika man. Oh. Ampun ngoten nggih. Nuwun sewu ananggir Basuwara Kangsa. Kepareng ngampah derenging manah wonten bebasan kena iwake nanging aja nganti butek banyune. Pripun karepe niku? Kepareng ngulir budi ngudi sarana. Murih kasem badan gegayuhan paduka nanging tanpa mawi bebanten ingkang kathah. Mpun boten kirang-kirang. Sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya man. Kula sampun nyebar wadya lagu sesideman. Supaya padha gawe oner. Gawe dardah madyaning kawula negara Mandura. Pamrih kula menawi Mandura ben padha sambat padha rekoso njur padha runtik atine lan sengit marang Rama Basudewa.
sedaya rantaman kula sampun kasil kaya gegasah penggali Rama Prabu Basudewa satemah nandhang gerah mung emane gumun kula ing ngatasi wong tuwek lara suwe ora mati-mati lho gregeten wak racun wae aku wis kentekan akal tak tukokno rondap Rama Prabu Basudewa ampun ngoten nggih sampun kesesa menawi Prabu Basudewa seda dereng ateges paduka saged gumantos keprabon pripun menawi ingkang Rama Prabu Basudewa seda dereng kantenan paduka saged gumantos keprabon wonten negari Mandura menika menapa paduka kaliyan aku ki anak mbarep Basuwara Kangsa ki anak kang tilemu lanang maneh aku mijil mbarep ning napa sampean menika kelalen bilih Kang Rama menika tesih gadah putra cacah 3 inggih menika Kakrasana Narayana saha Bratajaya lalir 3 menika benjangipun saged dados klilip tumrap paduka nggih Sagat risang ngapirangu rinanggul ginempet gampit dosa ngarek naning bawono wih ladalah Paman Suratimanta pancen leres dawuh sampeyan nanging perkara bocah telu niku kulang kepenteng Kakrasana Narayana lan Bratajaya niku mangke kula ingkang badhe ngrampungi yen kula mun kelakon dadi ratu wonten negari Mandura nggih namung paduka kepareng ngulir budi den kados pundi caranipun supados boten ketingal anggenipun anak anggir Basuwara Kangsa badhe ngrebat negari Mandura nggih kula aturi pangertosan bilih ngeri kalenggan samangke kula punika badhe ngawontenaken adu jago menungsa man weluh lan kula sampun pikantuk balilah saking Kanjeng Rama Basudewa adon-adon jawung menungsa inggih mangke wonten ing adon-adon menika badhe kula wani totoan wonten ing Sengkapura menapa Mandura mangke totoanipun badhe burmanuk lajeng sinten nggih ingkang kepatah dados sawung wonten ing Kadipaten Sengkapura wis sampeyan niku lho kula menika dadi jago inggih wantun apa mboten sampeyan niku pripun wani apa ora sampeyan dadi jago wani wae angger cucuk bayarane ya wani kok ate ora wani gini ya wani wae angger cucuk pun menawi mangke kula saged ngrebat negari Mandura sampean jaluk menapa kemawon badhe kula wujuti man sampean jaluk apa sampean jaluk omah sing apik jaluk wong wedok sinden sing wayu-wayu jaluk apa
Apa remenane sampean ngunjuk badhe ngunjuk napa sampean? Ngunjuk napa? Sampean jaluk arak. Towak. Kampil. Sampean turuti. Ora tak jalukne Pak Lurah kok. Kok aku rene ora sangu. Bakune dinten sak mangke. Sampean kedah wantun dados sawung. Menapa sesulih saking Sangkapura man. Inggih kula namung pasrah dhumateng Jengandi Pangger. Ning pesen kula. Ampun waskuwatos menawi sampean kawon. Sampean kawon kula iki tetep badhe bumi anggus negari Mandura. Lajeng bidalipun benjang menapa krit lampik brungkal kimpun ayo. Dina sak mangko bebarengan waton lanang nyandak gaman. Yen isih katon sehat dijiwit kok muni aduh jak budal kabeh man. Oh nggih nggih. Sing jaler tok napa kali sing kabeh wedok ya jak budal. Oh nggih. Kok sing wedok bagian nyekeli sinden man. Oh nggih nggih nggih. Oh manut. Adung dandan kok ora dijak budal. Ya budal. Oh nggih nggih. Galak men to iki. Pun mangsiagake wadyabala saking Sangkapura. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar Singa Barong. Rajek wesi Jogomilo grandang jarang sawu pucuk. Budal Baparu aja tira iki man.
Nek sesuk ora ditangkap nek bangetan Pak. Wangi ringet ya ngono kok. Wah, ha. Wah. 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 Ha. Wah. Oh. Hey. Ha. Ayo. Wah. Hey. Ha. Wah. Ha. Oh. Hey. Ha. Hey. Oh. Yo. Hey. Oh. Ha. Hey. Hey. Setanane kok kesel. Ayo cah budal cah. Ayo. Budal cah budal. Ayo budal. Ayo ndelok wayang ning pojok Purwosari cah. Delok wayang, Pak. Ning ngendi? Ning Purwosari. Ning pojok, Pak, ono dalang, Pak. Ayo, Pak. Ora enek wayang. Ono. Sopo dalange? Carene jangkung ngene lho, Pak, sapa mau? Hah? Dalange Dodi, Pak, Dodi. Dodi apa jangkung? Dodi jangkung dalange. Dalange ganteng, Pak, ganteng. Dek ngomong ganteng. Aku mau dijak foto Dwingki lho, Pak. Ayo, Pak, delok, Pak. Ayo, Pak, ayo. Ya wis kok greget ora jamak. Sabar turu dhisik. Mah, Turu wong. aku
pengen delok wayang, Pak. Aku pengen delok. Ah! Ngopo to jare? Anak ngogok, Pak. Piye? Anak ngogok. Nyogro apa? Bokongku, Pak. Bokongku dicoglok. Ora eneng wong. Monggo budal monggo sami bidal. Kula riyen menika mantan Elsie. Saking penyanyi terus penyanyi dangdut sak menika dados ketoprak. Sampun nderek ketoprak kula menika rencana menika badhe nderek ringgit iki ngoten menika kamontenan kula. Kula menika pensiunan. Pensiunan penyanyi. Monggo mboten nderek nyanyi. Mas, nyanyi Mas. Nyanyi apa menjaluk nyanyi apa tak turuti. Njaluk apa wae mesti tak turuti. Mok. Ora seneng nyanyi, senenganku ngene. Ki apa? Wis aneh-aneh. Mbah Mudin pojo. Mbah pocong kuculi, Mbah. Mbah. Kok kuwi aku dhewe wedi kok, Nduk. Jangan wedi kok nangis girap-girapen. Ayo sindene njajal iso wahing ora manut karo wayange. Dingeti. Kok urung muni? Ora ketok. Kok ketok niki. Mosok mbok kon ketok wong tak tutupi jari kok ketok. Saya gak muni Nduk, ndak hak sih njajal. Cah cilik nek gebres piye njajal ndak? Hak sih. Adek hak jing banter men kok mbok-mbokde. Nganggo mik lha niki mik dijang lah. Ayo Nduk. Hak sih. Nah Nduk, nah Cahayu. Hak sih. Kok sing tok to nganggo hak. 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 Ha cing do ayo ha cing meneh ha ayo ha cing internet ayo ha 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 ha